iya. Wah. Iya, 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 iya. Iya, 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 iya. La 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 la. Iya, kumpul, kumpul, kumpul. Iya. Hi, ho, hi, ho, hi, ho, hi, ho.
iya saah. Iya, heeh. Karo dicopoti, heeh. Aksesorise, Mas. Ceritane wayang Jawi ing prajengan Langka diraja Rawana raja arane gawe geger nyolong sita anomana cacut tumadak nalika wis dadi awu kobong gedhe jroning praja ayo yo
Indrajit lan pate ing Anoman ora wedi gede iladele ngalengka di abang tekan bilang waak pada pati keplang magedi kapang tadi arang tasamuka nangis gereng-gereng heyo baik ya iya baik heyo baik ya iya baik heyo baik ya iya baik heyo baik ya baik ceritane wayang Ramayana ing negara Kalengkoti Raja Ratu Kunto Rawana Raja gawe geger nyolong Dewi Sita Anoman sikane putih sowan taman Sita dijak mulih aku nangan Indrajit lan pati ning Anoman ora wedi gede iladala Kalengkoti abang paket bilang waak
aja banding sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolanan rene-rene bebarengan rame-rame do jogetan kae-kae rembulane yen disawang kok awe-awe kaya-kaya elengake kanca kabeh aja padha turu sore kado asale saka telan potong iku tambane opo ala-ala gendong asale saka telan ayen ora mantuk atine dadi gelo aja ngono mas aja ngono kadung janji mas aku mengko gelo sore-sore padang bulan ayo kanca padha dolanan rene-rene bebarengan rame-rame nonton jaranan kae-kae rembulane yen disawang kok awe-awe kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja padha turu sore gathuk asale saka telan potong entuk iku tambane apa ala-ala gathuk asale saka telan sing ora mantuk atiku mesti gelo aja ngono aja ngono kadung janji mas aku mengko yo pra ibu wargane PKK maju bantu pembangunan masyarakat lan desa srana ngudi ilmu mure lancaring laku kursus sarta jahit aja ngajek garis maneh bace kula wanta jiwa putra waya sarta nindakake keluarga berencana jalani ngagem internet matlatasma ayo PKK maju bisa kanggo anak utuh yo pro ibu wargane PKK maju bantu pembangunan masyarakat lan desa srana ngudi ilmu mure lancaring laku kursus sarta jahit aja ngajek garis maneh iya iya Tanding urung besmo karya mukti kok bagus
અક્ષતાન સાચું